Gek mereka datang mereka. Delok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyinyinyi le man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung-mumung suwe sapa? Antarjo Gatotkaca Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni. Ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kok kula sing mati. Pas lah. Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar gue ngeceri meripat niku. Ora emosi, Man. Niki lho serban, Man. Lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning moto mbambang-mbambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena gegatut kaca Antarjo. Pak D Citraksi. Dasar keporo nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Kekarto Marmo, menang karo Sotoma. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek leru tak ajar kowe. Iki pentrolane kula apa? Wis tau mama mateni kucing telu. Sinuwun Mandura winantu ing Karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning aning kawidadan ning sami kula pramtaku aku ngaturake salam dalemku katur marang kersaning Kakang Nayandaka. Nggih, kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Yo, ya, Gum. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong wis digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pestu karo kowe wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Mun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Yo, tak tampa pangestu tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raung sing manah kula. Ajeng njuk ora, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Sawang to. Lho, ra kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrisnya tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempil iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengi Prabu Duryudana. Jroning perembakan ning madane negara Ngastina mau sing dirembuk tanandha kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trimo ra melu-melu perkara. Rembugan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah sangat jap patine para Pandhawa. Nggih, nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe meremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina? Yen to matine Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso matine Semar. Lha pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomong, pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah batine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Datul negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir untuk aku bali marang negara Mandura.
mesti kowe bakal diancam mati ning gone Soto Kurawa. Monggo kowe ora tata-tata, kowe ora ngerti ento diancam mati ning Kurawa. Mula aku terus melayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbok aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora do. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dereng ngantos paripurna sami mbawa sono. Kasarup praptaning Raden Antasena, Raden Gatotkaca tuwin Raden Antarja dumrejog tanpa laraban. Aku sing teko kae. Ndara Antasena, ya. Ndara Gatotkaca wilujeng, Den. Ya. Siwa Semar slamet teko aku. Ndara Antarja wilujeng, ya. Siwana Yantaka slamet teko aku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya terus tak tampa. Mbak Keke kok. Ndara Antasena, wis. Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Bagong tak tampa. Pripun enten napa niki kok ding gruduk tekan karang kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap mung orang ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Gatotkaca semono, Kakang Antarja semono. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jongko. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampean ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ancam patimu? Mboten saes para Soto Kurawa. Lah lupute Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Soto Kurawa. Mula nek sampean ajeng bantu kalih kula, kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu Kurawa aja nganti mlebu sabet sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo kasar niku kula pasrah karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakde Pakde ku Soto Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Gaca Kakang Antarja sing bakal nrenggalangi para Soto Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang petuke sak jawining rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing aradan. Jaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Gatotkaca ngatos-atos Siwana Yantaka aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lare alit nggih, Den. Antasena, Pakde Surtayu ya. Lah kok nyang Karang Kadempel. Sowan ngakeni Semar, Pakde. Ya mung kepengin tetinju marang kanan Karang Kadempel. Lah kok dadi Soto Kurawa dambyak-dambyak. Lakune are nang ndi, Pakde? Pancen Nerja bakal ana ing Karang Kadempel. Wigatine ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Soto Kurawa kinen boyong Semar Badranaya.
upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Semar ora kleru ora ruput kok dijongko patine. Antasena sing ora entuk, Pakde. Lho. Kaya palangi karping para soto Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon dan ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirno. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane aja takon dosa. Babati gamen lak gulungi gendiramu kene marganing patimu Singolena Prapteng Lalis Pak Disurtayu. Antasena nggawa sedulur bapakmu. Loh, ora basa karo aku Gatholoco. Siwakarta marmu. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembul ndasmu ah keparak. Ora nganggo tata krama karo wong greng. Oh bapakmu mati dening aku panggau tayoni. Kyai. Mati kowe. Oh, no!
Raja, ya dasar para nyoto. Lakon mati dening aku, ayo panggau tak. Semar mboten ajeng lakon diboyong ten Negara Ngastina sebab sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa kene mundur kabeh aja nganti ana korban. Ning nganti enten korban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelet iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelet kira ya sing gunake keterampilan. Gelet kok ming. Angger kowe di. Aduh. Kok kaya ming guyan to? Man, sampeyan ampun ngece. Mangrasake se Antarja. Sama nek nganti ora mlonyo awake. Untuk jadi gue nek ngonteni gue nyembur ini tengah wak tiba ini gue upase kemeranyas larani ora jamak lo sampe nampun ngawu gawar ngawur nek ngarani gue lomeng itok-itok dia terus tiba di terus tiba ini gue perangan gue tenaga rame sak pinak idewe sampe ming tengok-tengok dawo tengok-tengok dawo neming jawa gue iso wae muka-muka temu untuk jadi setelah ini menmodar. Kok nesu ta? Wong genake niki ming genake kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecamplok kan? Kecamplok dengurmu. Mula ni wonten wong aja maju pulang niku ulah celila-celili. Ulah ngebabai dalan yang jadi capeng kok malah tetengok-teng liku. Oh po, rene bae. Aja ngulah camplok pengpindu. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang to. Nek pancen maju maju. Onto Cina. Apa Pak Di? Kowe sing ngalake Cultayu. Eh? Kowe sing ngalake Cultayu. Oh. Kalau tomalmu kala-kala Jawa. Kakang Garukojo. Aja to mong kala-kala Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe mong telu. Iya. Aku Kakang Garukojo, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah, menseng ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto bareng. Ngopo cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek man. Tak salin sih. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gegege gemlak tak ngriko. Delok. Iki lho. Ana tulisane SNK.
iki nggonku sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi le man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung-mumung suwe sapa? Antarjo Gatotkaca Antasena. Wah. Edan. Ampo kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kok kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar gue ngeceri meripat nih. Ora emosi man. Nih lo serban lo man, lo serban nih. Waduh, pak iraimu nek. Sik man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning moto mbambang-mbambang ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena gegatut kaca Antarjo. Pakde Citraksi. Dada sar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Gekarto Marmo, menang karo Asatama. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek leru tak ajar kowe. Iki pen-pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Cit, nom mbok gek mangkat jeli aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipengi. Maju wae Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokos nol khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruk istilahmu modar kowe. Kowe dian. Kakak-kakak karo wong tua kok ora sopan. Sisi sirahe wong tua dikebruki. Tambah sirahe Kakang Garu Koco, Kakang Garu Koco wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus nonton jare ketemu aku areng apa? Sembur mlonyo hawamu badhe. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju, Cen. Antasena, Antar. Syukur. Syukur. Wong kon maju ket mau kon dadak cerewet, bae. Watuk wis syukur. Antarjo gegetut kaca Antasena. Aja maju mbok siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi wae. Suasu. Ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumun karo Kurawa ya. Lumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lah kok arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Adi traksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kon tekan e dundange Pak Mbah cit nanti we satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa kan? Ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng kile ngono pisan bae
kami sosolan. Karma jura gula-gula imung somo. Omong nek kuku kula. Omong nek kula mau masuk angin. Oh ngawae we kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ono apa-apa kok gejala usus buntu ki apa ta kowe? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek lho. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, jadi rasane wis kaya ora perang. Saking ngesu ben. Pun kajenge atase kabeh aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Duduki karo Antasena. Wonten Kang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo narasi sing ganep. Keparangipun. Monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajak patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sih aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing nggariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru. Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti. Lakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati mergo Pandhawa dijongko patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar, kowe gugat ning kayangan takono para dewa, kowe iki wong ora salah kok diluput iki karepe piye? Kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya yes, Ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampean lho. Nek kula kentakon karo Manik Maya adhi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine kaya kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manik Maya. Bapak teng ngendi, Den? Semar teng ngendi, Dora? Semar nendi? Boso, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Loh, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe? Pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat marang Ndara Baladewa. Lah bener apa ora? Loh, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Pokoke nek nganti ki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya to? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki nggo modratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wae le. Are ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik lara gedhe tekaning pancen ning kayangan.
sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu to. Mati maju, Gong. Are tok nggo pancatan ndasku to. Lah larmu ganeng kayangane bapak ora wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini to. Eh saya kerama masalah, kera. Aku nggak terus harus mancat coba, yo. Karena aku kari dewi neng dunia, iki gue ngopo. Kualat wiratu rawani aku. Bujumu dundang, bujumu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Mana ya? Ah ah. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget, Gong. Apangane dedak e. Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Wis, guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku mau ya nusul aja kok. Meneng ya, Yam, aku arep nang kayangan. Ramet iki nggo srana wae, Yam. Ora iso munggah ta, Yam? Kersane ajeng pancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Apa padha karo sirahmu? Gedene padha. Kuwi iso nek dinae wit. Sampai ada umpun gede yang masih serang ada segudu bodo sedang ada kok kaya kota lho wes rasa cewek wes kini ada tadik lho oke ujian wah kok jeruk banget tuh yang dalam beliau 3 meter setengah dalam pun kebun ya cerok tak susah cerok lu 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 kan ngomong gue kurang ajar ratu tinggu dolan sak pinae dhewe ha muga-muga kelakon penjangkamu kek aku wis rampung nyingkirke Kurawa kek Gosino, Padi Pulau Tiwi. Yo, Gosi, sampe neng kene ngopo? Lu, aku nene suwan Kakang Semar. Lah, saiki Kakang Semar nendi? Anu apa jenenge? Aku ra weruh. Sampe mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampean. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang Renggalangi Kurawa mak gede Baladewa nyelingker liwat dalan liya terus ketemu karo Kakang Semar saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane ngaku ora Antasena kaya aja edan kaya aja edan aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi ora ono nyelingker wis ngaku ora kini orang aku keripian dari kerucukan gak bisa tadi tengis tangisan loh sini mau apa? Apa sampean perlu tak pekso ngaku kamu maksa bola dia apa ya? Tak jatuh sih lo jahitan weh oh jahitan apa itu harta jatuh sih biye? Mergo sampean dari jalanan ilangi kakaknya Semar dan poro kawan dia nih nah sampean orang gelam ngaku tak anggap sampean kongkonane siwa ngastino ini bakal boyong marang Semar butuh nojo untuk sini oh jahitan aku ora ngerti apa-apa ngaku ora aku ora ngerti apa-apa ngaku ora aku ora
kuwe te. Tapi ya. Ayo nasibmu, Gong. Terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Truk, truk. Truk. Oh, bujeki kowe. Iya. No, ganti wali iki. Wis. Yo, ditangkap. Hop. Ah. Yo, meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabutan uang kok ndak malah medun aku ya. Oh aku melu ya terus. Nah aku ora dijak aku ora iso mbelani bapak, kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora-ora mau. Truk ngopo? Medun sih ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delan aku wudu. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketok e. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye? Engko ning ngono tak sini sarung ora usah trewet. Ndak slak ketinggalan bapak. Oh ya. Edian iso pas ya, Tru. Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala dewa telu cacahe Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Heeh. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jeneng andika Kakang Semar? Rawuh wonten ning kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeki karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendhak-pendhak Kurawa rembugan, pendhak-pendhak Kurawa mateni Pandhawa, Semar mesti kesembyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu Ardijangka patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Nggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumuntun kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musik ing manahipun para titah. Wenang damel lampahipun para titah. Tumuntun kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang dodho dhateng lampahan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Boten tata krama, boten basa inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Mangke wis mingerke blate wae piye. Aku ki kakangmu lho Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa iso katriwandan. Cekelen sik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kena kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Kena ijek urip terus mak cenut ngono.
Kowe iki ngrembug apa ya, Pak Mana? Ah, panjen Bagong iki panjen kurang ajian. Kowe iki ngopo emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Hah? Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe kok kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok aku kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi narindraing para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo mantri nalika semana trimo ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karemu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada tumuli sak manggil langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lha dalah, Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bedoro guru kok guru tanpa murid? Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene